Assalamualaikum bro, selamat pagi, selamat berjuang subuh. Iki aku nek omahe makku iki arep ono acara bro. Arep ono acara genduri metri bro. Oh jam pira ngono. Ngenteni durung mateng. Di boro-boro wis padha tangi burung udah bangun belum? Ayo kita sholat subuh bareng-bareng. Aku aja udah pulang dari masjid belum? Pas balik ke masjid, anu terus main mak lagi. Nah, belum. Nah, keluar ini menteri wala tengok. Iya no, wae ono ndok, ono penikir, ono sembarang. Nah, nah, iku ono capar, ono penikir, ono bayam, ono ndok, mas lengkap bro. Harga menteri koi. Iki godong yang beli golong. Nah, ke juru masak bro. War kemudian masak mak pakai mak pakai masak mulai masak supaya kok nggak kawanan. Ya mak par kopi ini diombe mak par. Kopi ini diombe. Ben nggak ngantuk. Ini iya ini kita neng desa wis padha tangi bro. Mulai ke masjid terus subuhan. Makku boleh. Nah, makku pas balik ke masjid ya. Nah, mau air gudeg banyu. Air gawe kopi. Makku seneng kopi bro, marane isuk ngopi. Nah, aku jarang ngopi nek ora pengen. Ini kopi lho mak. Dikek ini kompor. Nah, isuk iki mak jam setengah 3 wis tangi, makku wis setengah 3 tangi. Ben gak kawanan putu-putune arep adus. Nah, iki terus aku lanjut yang kandang, mulai sarapan wedhus. Mulai sarapan wedhus ya. Ben mangan iki lho. Iki megane sik isuk iki. Rodok peteng bro. Nah, iya ta. Peteng bro. Mulai sarapan wedhus iki. Wong ngopi yang njaluk sarapan bunga-bunga bro. Ini surane urung tak saponi lho bala ya toh. Urung tak sapu, urung tak resiki. Bolah rada awan titik. Ayo, rasa rebutan. Oh, indah sekali kalau pagi di kampung itu. Langit cerah, suara burung-burung berkicau itu. Suaranya manuk-manuk ngoceh. Wis kula iki arep lanjut ning pasar sik ya, golek kembang tok bakal. Iki persyaratannya iku kok. Oke, jumpa lagi nanti di pasar setengah perkiraan perjalanan 3 kilo bolo. Oke. Yuk jumpa lagi di sana. Lo bolo, iki aku ke pasar setengah, ini pokoknya kembang urung buka ya. Ini ruang.
Nggih, Pak. Suasana pasar sangat bolo. Ono terong, ono tomat. Isi ruang. Nah, gila bolo. Iki aku saka omah ibuke golek kembang, golek cok bakal. Diracik nih guys ya. Iki bencing lek anu tak mriko. Nggih. Lah mboten ngertos lho. Panjenengan dalem mriko niku. Kalih Bu nggih. Nggih. Niku mengke nambahin apa Bu wonten dalem? Mboten nambahi. Kagem sunat. Dalem? Dalem sunatan. Mboten. Sunate nyambung turun nyiram tuh ora. Sametane enten kelmane ora. Mboten enten namung metri. Metri ora nambahi. Oh ngoten nggih. Isih sepi polo lho, isih sepi. Jam-jam ini isih sepi. Ibu lek aku ngenteni ket jam 6 mau iki. Ayo bakal karo kembange. Selengkap. Ambil putas kilo anakku sunat kilo. Bola aku tas Bali ngeterne kitan anakku iki mau. Durung tak resiki kandange. Panas pol. Bah. Yo panase cuacane no. Bah yo. Pol panase. Panas. Iya. Jan panas pol. Oh ya ya ya. Oh ya ya. Aduh. Oke ya. Ya wis ngene pula ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.